Ugi mbak menawi mangke wonten ingkang badhe nyawiji nggih Mas nggih. Saget sesambetan kalian Mas MC. Ya, dicoba Mas. Yeah.
Jeder lengapa terus sampun Kang Mas. Kenapa biake kok aku ora mau ora banter? Wasen larunge dibuka. Ya, soalnya nek kebanteran ndak pecah to. Soalnya mangkoke kuwi dadi oh nggih, ndelok saka kondo.